Parkir senyum bersama pelawak Arma Budaya. Seiring dengan gending berdendang bersama teman bersenandung lewat kidung jenaka malam hari ini akan diawali oleh alunan suara Cak Atok Sugiarto. Sampai adi do patapitno. Arma Budaya iki ludruke Jaya Mulya Channel iku lak penyotinge. Bapak Arifin sing duwe gawe bisa ngumpulno sanak familine. Muga-muga mantene dadya selawase. Embo anang mano perjami bernggulon konco pajak mlaku alon-alon monggo pinareng ingkang seca mirengaken kidungen kula kesenian kula lodrek Arma Budaya keparingan asmo mijil saking Jawa Timur Kabupaten Malang Kecamatan Singo sajane dolar lek wong rumah tangga iku mulane ayo sadurunge kudu didasari cinta.
mung sak enteke cinta nek wong rumah tangga iku ngono kanggo sapa wae sing besok ninggalno titenono tembe ing guri bakal cilaka. Alhamdulillah dalu niki monggo lelekan ngestreni hajatipun Bapak Arifin sekeluarga mantu putranipun nekakan ludruk Arma Budaya ingkang dipun pandhigani kalian Bapak Sukari sing wonten berdomisili wonten Singosari Sumerawan. Panjen sadurunge niki sampun pun musyawarah kali bala kula termasuk tanda sing wonten darang niki Mas Sandi. Raine Bapak Arifin ya apa Mas ya apa Mbak ayo kelompokno bolo-boloku seniman ana sing teko Surabaya, Kediri, Jember, Malang, ana sing teko Jogja, Perias Mbak Namuk sing remo wau priase mae sok imah ngene ku wau sing lemu wau ya. Aniku jarang-jarang dugi, jarang-jarang sakit sebab napa? Full nyelak-nyelaken sebab napa? Duluraken kali Mas Sandi seniman saking daerah Pasuruan. Niki kakraban seniman. Kula salut sanget wonten daerah niki termasuk daerah pundi? Jatisari ya. Termasuk niki mayoritas ya agama Islam. Ya, Islam ISLAM ingin S selamat L lakukan A ajaran M Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Tadi Islam ingin selamat, lakukanlah ajaran Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Napa Ludruk niki ya? Ludruk LUDRUK, Lembaga Utama Dirakyat untuk Kebudayaan. Zamane biyen niki termasuk para-para leluhur, para-para seniman kabeh niki ya, penggede pemimpin niki. Lah niki lewat budaya. Kanjeng Sunan Kalijaga lewat budaya, liwat wayang, jaran kemang, sandiwara. Lah niki mulane termasuk niki liwat sandiwara. Napa mesti kayak remo? Napa tegese remo? Ran ajarane agama, remen larangane agama. Lah niki apa? Dadi remo mesti wonten remone, remen larangane agama. Ran ajarane agama. Lah niki. Sebab agama adalah gocekan. Nek gak digocekan gak agama, uripe miar-miur. Ya. Ruh masjid jinjit, luh lagar nyasar, role duwe kancane diumekae. Lah niki mulane ISLAMI Isa S subuh ya, L lohor, A asar, M maghrib, I Isa. Mulane ya isa-isakno. Kula biyen sadurunge saged ngremo wau ya, saged telawak. Kepingin kula dadi seniman, kula isak-isak. Kepingin dadi sopir, dadi kernet dhisik isak-isakno. Sopo ya. Kepingin iso dadi ustad, yai guru ngaji. Sopo nang yai, sopo nang ustad, sopo nang guru ngaji. Sopo lohor luhura budimu. Lah niki aja gelem menang-menangan, luhura budimu niki. Asar ngasoro ya. Dadi wong niku arep wani ngalah ya. Wani ngalah. Ya. M maghrib. Ben maghrib mesti M. Nek ibu-ibu apal iki? I napa Isa. S subuh. L lohor, A asar, M maghrib. Ben M mesti maghrib. Lah kula ngenten iki pancen budaya saudalane. Wonten sing manja, wonten sing nandak ya, wonten sing lawak, wonten sing ojek sopir brojol macul. Sing penting mboten pek bilek bareng liyan, mboten nyalahi hukum, mboten nyalahi undang-undang negara, beres. Dan ini monggo kula syukuri, alhamdulillah Bapak Arifin iki termasuk berkah saestu. Wingi-wingi anu ento udan mercih roto daerah Malang Surabaya. Terus dulur-dulur kula panjenengan teng Sumatera, teng Semeru kados pundi. Monggo bersyukur. Sebab napa? Inyu sewu ya. Nek kabeh melok duwe ya. Nyambut niku ya. Ngilih. Gawe. Kula jenengan ngilih ya. Sebab napa kabeh niku antri. Kabeh niki camat napa? Calone mayit. Aja niki nyambut gawe ngono ku yo napa ki sing penting kula jenengan rukun. Apapun kita jalani monggo sing ikhlas dadi cek awet nom ya. Kula disawang kali polo sapa sing biyen sapa ning kene sik awake cilik durung kecelakaan saiki tangane dibuntel. Cak Atok Sugiarto biasa biyen zamane ana Remo Ngawang arek Malang iku biyen. Lah kecelakaan den di Cak Atok biyen di Pasuruan Winongan. Kadhe budanang tengger montore kobong entek mercon sak tas blendos 3 wulan kula dibuntel ning RSA niki saniki. Alhamdulillah saniki kula paringi panjang umur saringan. Kula saged kepanggih kali panjenengan Bapak Arifin sekeluarga. Mulane muga-muga dulur iki mugi tansah panjang umure. Ya, barokah umure, tambah rezekine, dina balak dilaine. Allahumma amin. Niki sing digolek. Lek gak ada rezeki pun wegah-wegah nekaken ludruk Arma Budaya. Niki ludruk pasukan cedhek mawon murah.
kula mireng murah namung 9 juta. 9 juta panjere kula tambahi. Soalnya sing gelongan larang-larang niki termasuk kula ya lawak remo larang. Lek tanda-tanda wau ya gede-gede pas ngeten ningali suarane. Lek suarane penak nyemengkli saged ngremo. Tasik 1 juta 750. Tapi sing iso rau sing 100 lawe. Lah lek sing ngremo Mas Endi niku tasik 1000 durung peranan. Lah kula ngeten iki ketok pun mari ngremo lawak ketok 3000. Tapi gak ijen. Wong nenem. Mulane jenengan sedaya ki ya sing penting lek dhuwit BJ kadang tek mulai dijaluk anak putune. Pinarak ten wajah ya. Arjosari gadang langsung jurusan pabrik gula krebet nyetan. Kula daerah Wajah Malang, Pak. Iki kula mboten sombong, pokoke wonten Wajah omah gedhe-gedhe cete putih wonten genderane nggih ngriku kantor polisi. Kula tas sisi ya. Pinarak pundi daleme Cak Giarto lawak. Monggo pinarak. Kula mboten larang, murah. Kula rencangi sepenting kula jenengan tetep panjang umur, murah rezeki. Tetep langgeng ya. Syukur-syukur tak keblodruk niki mesti kepanggih malih. Ayo Cak. Channel sing rekam. Mulane jenengan kepengin napa langsung buka ten YouTube Jaya Mulya Channel langsung jenengan saged ningali malih BJ napa men. Lek saniki live langsung ten HP. Kula saniki kuwatir kula. Sebab napa mboten mesa Indonesia ngaten luar niku lho ditelon-tonton saiki begini iki ya. Mulane nek nyote iki aja diobah ya. Nek diobah rek rusak. Iya. Wah, ini tanggapan pasti. Yo. Waktu semalam aku tidur bermimpi bertemu ular lo besar sekali. Ular menggigit jempol kakiku. Setelah menggigit lo ulone melayu. Tak pijet-pijet lo kok metu kecape. Aku menjerit aduh Tanjung Perak di tepi laut. Siapa suka ayo boleh ikut. Di sini rambut, di sini sikut, di bawah perut manuk berkutut. Manuk berkutut regane larang. Aku duwe siji tak eman-eman. Lek wayah bengi bojoku nyayang-nyayang. Bojoku ngomong mas manukmu aja nganti ilang. Manuk berkutut abane ulem. Yang suka ngepot harus pakai helm. Wong helmku cuma mek siji. Wong kanggone di waktu operasi. Wong helm
Jakarta Raya ibu kota Putra Karma budaya tetap jaya. Baik. Nanti awak diobat abitno gak diurbitno iki. Durung ngawin cerita ya nang sabar nang aja kuwatir. Jadi cato sampean bayarane double ya mesti ta ketok mau digawe 120 250. Diseseni ya diseseni nang kendang ah. Yo didewekno ah. Oh iya didewekno. Rasane bolos itu bola-bali jare nang kantor jare bayo arek iki dadi apa arek iki nang kantor desa sing nang kecamatan jaya arek iki ngurus apa iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ki Arto. Warahmatullahi wabarakatuh. Kapan kobong maneh? Ya wis mari rek bayen kok obol saiki alhamdulillah saiki pari waras. Alhamdulillah. Penak atau kobong ya? Penak. Anget. Kon kepengin diobong anget. Ya ora wis wakil awakmu lho. Tak saka-sakane dhewe kancaku kabeh wis. Sing penting karek seger warase. Amin. Aku mang ceritane teko Surabaya. Iya. Sepedaan motor kan selak kesusu ah. Iya. Ono ndek pandakan katanya belok ngiri terus kesasar nang Teretes. Kowe iso nang Teretes. Karep kuwi ngak kanca-kanca ludrukan Dik. Suwayu wae lek teko Surabaya kono belok keri lho. Suwayu wae mlebu daerah apa desa nanti Mang. Pondampit. Desa Suweyuwu. Suwayu ngiri wis. Sampai Pak Arifin roh kabeh wis. Lah yo kesasar aku nang Tretes, ora kependuk ludruk, lah kok kependuk bantengan to ndek kono. Kependuk bantengan. Nang Tretes kependuk bantengan. Lah terus awakmu lah apa? Akeh wong kesurupan. Kok iso kesurupan? Iya labane. Demite. Paling demite takon Nanang lah. Loh, Nanang biasa lah ngendang. Lah, demite Nanang ya biasa. Aku terus takon. Iya. Dia mriki anjene sering apa tiang kesurupan bendino Dik ngono. Mosok bantengane bendino. Iya. Kesurupan bendino. Bendino jerene Yo golekno pawange lho. Dadi demite cendang alih ngono. Terus aku anjene selak ke susu to. Iya. Ya sepurane aku ya gak iso suwe-suwe kepethuk awakmu penting wis kanca lho durung tak sambangi. Aku saiki katene nyuwun pamit. Sik ta. Kamu selak ke susu jam piro sih entas kepethuk wis kanthi berangkat rek. Loh aku iki selak nang kantor. Payuh nyicil dapur dadi apa? Payuh. Arek iki apa gak tau ngertakno kanca. Gae, pedi dadi apa sih? Dadi moden to. Moden. Kon Meringi suntungmu. ya, ansarku biyen kon yo gak sekolah. Rungu sik cilikmu ndawabrek, wis dadi moden. Kon roh aku Gus gak sekolah. Iya. S2. Apa ae? Es krim karo es tung-tung. Ngawur ae. Ora, anjene aku dadi moden mulane iki aku selak susuna kantor. Aku tak pamit ya to. Sik. Aku takon. Lah yo, kon dadi moden lho. Terus lek moden apa sing artine moden iki? Moden teko tembung Imamuddin. Imam iki pengarep dene iki agama, termasuk pengarepe agama. Waduh. Oh, elek-elek biyen mondok, Dik. Wah, mondok dendi. Pondok bersalin. Kayak bayi dah kon. Ora ya mondok di pondok pesantren ku. Ngaji. Kamu ngaji? Iya. Percaya. Aku takon, apamu dadi murid umpama kowe nikahan barang kaya Mas Aji Pangestu barang ya. Mbek Mbak Ima barang. Ya termasuk ini kan ana mudine ya. Ya ana penggawe aku, Dik. Apa ngurus iki ya barang? Iya. Oh jenenge mudin. Aku saiki takon. Umpama detik iku dina iku ya. Ana wong mati barengan ana wong nikahan sing kondisine ndi, Din? Jenenge mudin iki mengutamakan yang lebih penting daripada yang penting. Kayak manten iki penting. Iya. Wong mati lebih penting.
Lek cara aku ono manten karo ono wong mati, yo tak dhisikno mantene, Dik. Gak kuwale ta, gak kliru, gak saken sing kepaten dhisik ta. Sing ono duwike mantene iku. Sing ono duwike mantene. Wah kon duwe tok. Ya ora iki mek puji awakmu. Tetep sing tak dhisikno iki wong sing kesipran soalé kesusahan ngono lho, Dik. Wong kesusahan. Heeh. Dadi lek ono mati barang tangga temaru padha kelompok ah. Iya. Kabeh nyengkuyung nang sing mati ya. Iya. Aku takon. Takono. Dulurmu sing winginane di Jawa Tengah. Heeh. Lah, iku mati kono gak nyelawat. Ayo. Aku repot. Repot. Kok iso repot sih? Lah tanggapan akeh sing terep. Lah kok dulurku mati ngono ku dulur penet ta? Ya kon sing gak penet. Wong lek nyambut gawe kena enteke ya. Kena ditunda mal. Tapi lek mati, ndak wajib kon tekani. Kudune katene mati iku ya ndelok-ndelok. Oh, iki unyil iki repot apa enggak? Unyil jek repot aku tak gak mati dhisik lah ngono ah. Ngawur kon niku. Dene wong mati ro dhisik lho. Masih wong pinter paribasane. Nak, aku tahun ngarep iki aku kate mati. Kelompokno dul, tapi detik iku dijoko nyawane jarang wong sing eruh. Tak kandhane rahasiane Gusti Allah. Wah iya ta. Loh, kon kok nuturi moden koyo pinter-pinter awakmu. Lah rohku ngono. Ayo. Iya. Ayo nyacak. Lah kon winginane nyelawate kapan? Loh, ya ora nyelawat. Loh, gak nyelawat. Iku sing mati lak Pak Likku sih. Iya. Mari kono wis budal wingi lah kok menene aku terono ta lah apa? Loh. Ya tetep rono ta. Lah apa? Loh, kok lah apa ya nyelawat ta? Sing diselawat wis gak ono wis budal nang kuburan. Loh, ya tetep rono Mas ya. Lah apa? Loh, ya nyelawat. Karena sing diselawat gak ono kok. Lah bojone. Koni gendeng ah. Apa? Sing mati ku kan Pak Likku. Pak Likmu. Lah apa aku marani bojone rumasamu kewan aku. Lah iya lah kirim-kirim donga ana bojone ana sanak famili kelompok kabeh. Mudin goblok ngene. Oh ngono ah. Iya ta. Aku tak takon yo. Takono. Mas sing ngene omahku lak ada kampung ah. Heeh. Lah terus terangnya aku lek masalah kematian yo pisan aku yo durung tau mati, durung tau ngrumati wong mati, sing mendetail temenan. Aku takon ini, apamu sebagai mutin? Heeh. Omahku ada parana, iya. Ada kampung. Heeh. Lah umpama sak waya-waya ana wong mati di kampungku kono, pertama wong mati digapakno Nyil. Yo didusi. Karo apa Nyil? Karo banyu to kok. Banyu apa? Banyu aki. Loh. Gak memet ah. Ya banyu suci kok ta kok arek iki. Mas goblok enem ya. Ayo, banyu suci to. Heeh, banyu suci to. Mari didusi banyu suci. Lah marino terus dibuntel. Karo apa? Karo godhong. Loh. Lah kaya klepon ngono. Ya dibuntel kain to kok. Oh, buntel kain, sing tak kocok mrene. Buntel kain to. Dibuntel kain to, arek ganteng, anake wong gendeng. Pirang meter Nyil? 18 meter. Wi. Lho wae temen 18 meter. Ya ora yo sak cukupe iku lho. Oh, dibuntel. Ana sing 7 meter, ana sing 1 meter. Oh, dibuntel kain putih. Terus ditaleni. Terus ditaleni. Karo apa? Karo bendrat. Aduh. Lah iso nekat karo ya ora ditaleni karo kain iku mangko diguntingi cilik-cilik ditaleni. Ditaleni piro? Ditaleni 17. Loh, wake lah kaya lepet arek. Ya telu tok. Tengah dhuwur nisor. Oh, tengah dhuwur nisor. Telu tok. Telu tok. Sing dhuwur iku sing diarani iman. Iya. Islam. Iya. Ihsan. Ulane telu. Iya. Oh, mudin. Iya. Lah terus mari ditaleni telu jebret. Mari dibuntel. Buntel. Terus dilebokno. Lebokno apa? Gaden. Loh. Payu ya mayit dilebokno gaden. Payu 780. Aku iki takon temenan nek ono mati nggonku iso. Dilebokno pendosa iku lho. Oh, dilebokno pendosa to. Dilebokno pendosa to. Ngono aku gak ngerti. Goblok arek. Mari dilebokno pendosa bleng. Lah mari ngono terus disolati, terus digawa. Go nandi? Nang pasar didol. Mayite bayu ya.
Kok digawa nang pasar? Ya digawa nang kuburan ku. Oh, nang- digotong wong papat. Gotong papat. Heeh, mulai sing jenenge rodane rupa menungso. Oh, dipuji-pujiane lho. Heeh, jujukane omah guwa tanpa batal tanpa kelasa. Iya iya. Waduh percaya Din. Mudin. Aduh, mudin. Alhamdulillah, njoko dadi mudin rek. Takono wong mudin. Heeh. Nah, terus marino apa? Mari digawa nang kuburan. Heeh. Kuburan. Mari terus ya dilebokno. Yo. Terus dilebono apa? Dilebokno kulkas. Loh. Lah panas kabeh. Kok anyes lah. Kok angis dilebokno iki lho liang lahat lho. Oh, dilebono par dilebono. Mari terus diuruki. Karo apa? Karo semen dicor. Aduh. Lah kaya kate gawe loloh ngono. Mesti diuruki lemah toh. Uruki lemah. Heeh. Mari diuruki lemah. Terus diubur-uburi. Karo apa? Karo serundeng. Lho, lah wis kaya sego rawon. Kok diur-uri? Diur-uri kembang. Oh, kembang. Heeh. Mari diur-uri kembang. Mari terus mudin dodok. Olah apa? Bandar dadu Menang. kakimu ngono. Lah ya mau dodol ala apa? Iku lho macakno sing mati mang lho tok. Oh, dodol Pak Mudin buka buku terus maca. Heeh. Lah macane. Iku jenenge kitab Soro Kok iso kitab Soro? 1000 mimpi lho. Alah, Ya ora ya diwacakno donga kubur. Lekne mayit iku lanang, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa anhu. wah iya. Lek mayite wedok, Iya. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa anha. Waduh, lagu lek ngono jen Pak Mudin itu maksudnya kira ono langgaran. Tapi ono susahe. Kok nganti susah? Lek mayite banci to. Poso banci sih apa sih? Kate tak wacakno Allahumma ighfir lahu iku wedok. Tak wacakno Allahumma ighfir laha iku lanang. Iya. Penak. Hah? Firlahu. Ya apa? Ya bacane ya apa? Kata wacana. Halo. Oh. Wah, alhamdulillah. Karo sapa? Unyil. Wah. Nek gak ono. Iki Iki aku lak teko desa di Sulawesi. Sulawesi. Oh, teko Sulawesi. Itu penggawean. Boto. Di kono ono penggawean tapi Waduh, apa pegawai? ngene lho. Melu aku. Di kono ku lak apa pamong gak ono. Loh, pamonge gak ono. Badhe aku ngedusi barang ngono ku. Yo sik, Mudin lak wis ono sik. Ono. Sing gak ono lurah karo kami tuwa karo juru kunci. Oh, nek ngono lurah kami tuwa jur. Waduh, aku melore timbang nganggur rek. Umpama aku dadi lurah. Setuju. Setuju aku. Tujuh. Sing genah Sing ikhlas setuju. Setuju. Aku setuju. Saiki aku dadi lurah setuju. Kon tak dadekno kami tuwa. Ya. Kon setuju. Setuju. Aku setuju. Oh, setuju. Kon Tujuh. kon setuju? Tujuh. Oh, Aku tak balik ya. lho hei. Saiki Saiki lak mudine wis ana awakmu. Nah, saiki ana situk juru kunci dirangkep Mudin. gak masalah. Lho, gak masalah soalnya gak ono. Pak Mudin coba kuburan apa ya? Iki dadi juru kunci di kuburan. Sementara dadi juru kunci. Kon ya apa setuju? Setuju. Oh, aku ya setuju. Kon Tujuh. oh setuju. Saiki perkenalan. Lurah wis ono. Heeh. Kami tua wis ono. Iya. Juru kunci wis ono. Lah, saiki perkenalan. Perkenalan. Ini teko dhisik. Ya teko lurah ta? Kono. Oh. Ini ya. Iya lah. Tepangaken kula lurah tasih anget. Tepangaken kami tua tasik kebul-kebul. Tembangaken juru kunci mambu.
Kula dadi lurah tumpakane Honda Jazz. Kami tua budal ten kantor tumpane Xenia. Juru kunci tumpakane gledekan. Dadi lurah bojone Nyonya Cina. Kami tua bojone Nyonya Arab. Juru kunci bojone begenggek. Lurah nang warung nang restoran gawa bojone mangane soto. Kami tua gawa bojone nang warung mangane rawon. Juru kunci nggawa begenggek mangane sego mambu. Lurah karo bojone nang restoran mangan soto ngombene susu soda gembira. Kami tua nang warung karo bojone mangan rawon ngombene Nescafe. Juru kunci mari mangan sego pecel mambu terus ngombene banyu aki. Mari mangan ngombe soda gembira. Saiki kari cuci mulut, cucine gedang ijo. Mari mangan sego rawon, Nescafe, cuci mulut, buahe gedang candi. Gedang klodok. Nggih nuwun sewu kaliyan para penduduk-penduduk sedaya. Kula niki lurah anyaran. Monggo sedaya dibangun kados got sing jeblok niku monggo dibangun. Ndak upami dibangun sakniku monggo wembok sing grasak-grasak niku monggo diaspal. Popong kula dadi lurah. Ndak kula niku nek pun dadi lurah, rakyat kula sedaya kula bantu. Ndak kula niki nek pun dadi lurah sedaya kula bantu. Niki mpun ana niku napa kula ya napa niki dereng bantu dereng sepinten kula pun keroken niki kula pun mboten kerasan dadi lho pancen mboten jodoh kula tak wangsul mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para RW sedaya sami ngempal wonten ing bali dusun niki kula ucapaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi
dumateng Bapak RT. Sedaya ibu-ibu ingkang sami ngempal wonten dusun niki kula ucapaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi haji. Lah monggo sedaya mawon saniki pun wancine udan pun sampai gorong-gorong niki buntu nyebabaken nyamuk. Mula malih sedaya monggo sami menjing minggu kerja bakti. Sampun. Lurai keroken kami tuane wae gak mari-mari ngono dadi pamungkas pidato iki lho jero kunci. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok gak dijawab rek? Tadi pek dhewe. Wah, kajarane pek dhewe. Kajarane pek dhewe, kancane gak dingai. Oh iya. Lali. Dumateng para mayit-mayit, para pocong-pocong, gendruwo tetekan, arwah gentayangan. Tangi teken arek loro iki. Apa teka apa loro iki lho. Guyon kan entek rek. Lha iya. Lah tadi lurah. Bareng aku kate pidato. Mbok gudiken lho apa kuat. Wale gak adus. Lek aku linu mari tiba nek ngono mang lho. Lek linu gak apa-apa. Sing susah lek kobong. Aja buka jaman sing biyen iki. Lah biyen ya rek. Ya biyen ya. Saiki lek harus ger waras ya. Ora apa bayaran 120 kobong. Sing maca iki aku. Kocan Tak macane. Hah? Tak wacane. Nyoh. Ngono rebutane lho. Muni tak macane. lah iya kocan. Nah, Menengo tak macane. Wocone. Dile ta. Mi. Mi. Ci. Mici patene encit micin. Senanti lho apa sih? Permintaan dari Bapak. Oh iya. Bapak siapa? Bapak Saron. Lah suwe. Bapak Saribun. Permintaan dari Bapak Saribun. Oh, Saribun. Jati Sari minta gending orek-orek Madiun. Dua. Gending rete-rete. Wah. Rete-rete. Iya. Terima Gending kasih rete-rete Pak pas sakera. Ono Saribun bola-bola teko ae. ono pantun. Ya apa? Aduh. Wayah sore nyumet damar. Tuku micin. Kok peteng-peteng. Iya terus. Lek mantene mlebu kamar, Pak Arifin gak oleh nginceng. Oh, Nduk, tak celuk ke bojoku. Abe ngenteni bojoku cek munggah. Bungkusno kanggo Bapak Arifin. Cintaku sampai sekonyok-konyok koder menan kangen bebolo Jati Sari. Karo Pak Saribun juga. Terima kasih, selamat malam Pak. Sugeng rawuh nggih. Sekonyok-konyok koder. apa Cak? Iya. Ki ana gending rete-rete ana orek-orek Madiun wis.
Ya wis. Kena dhisik wis gak apa-apa. Cek kelayanan Bapak Saripun sing duwe Jatisari. Ora-ora, Mas. Ore-ore. Vokale tambah apa Mas? Mikir situ rabon. Apa rete-rete? Rete-rete. sih apa rete? Ya jula-juli Oh, kita. iku iya. Jaring cetmo kanggo jatan jiwa Mbak Hera anake yo apa
Tresno budaya. Kusuma Wijaya. Tekok Tresno. Tekok Tresno. Mas Tresno. Suwe lho Mas Tris, suwun ya. Monggo minggah Mas Tris. Iki mau ya urung ndongakno lho karo Pak Arifin. Oh iya ta. Iya didongak-dongakno muga-muga barokah lek punya hajat, lek duwe gawe barokah rezekine, barokah keluargane, mantene dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Bapak Arifin wong sing sumpel pergaulane to. Tamune akeh. Aku roh tapi sing teko dhisik. Kusuma Wijaya Mas. Versi Tayub. Versi Tayub.
Apa Mas? Iling-iling kabula saking Mas Yoga. Eling-eling kabula. Mas itu Mas? Mas Yoga. Mas Yoga. Kok mboten munggah Mas? Besok mriki lho. Mangga eling-eling kabula. Sungkem marang Yang Maha Suci kinapurna kekayoanku iki latarana nyekadar kawan mitra kula nyuwun marang Ang Maha Kuwasa mugi kula dinepena rupita ngeling ana wong urip amung sedaya eling-eling iling marang Gusti hatta sukar saking rahayu sami bakti sukam marang Yang Maha Suci pinapurna kekayoanku iki lantarana nyekadar kelawan mitra kula nyuwun marang Ang Maha Kuwasa mugi kula tinapirna rupita ngeling ana wong urip Gusti,
Ayo apa lagu terakhir? Sarip kata Mbak Yosu. Terakhir, Pak. Ini sarip, Cak. Sulit. Dulur-dulur yang kepingin delok ludruk Arma Budaya Semalam Suntuk, saksikan yang lewat berikut ini. Sret!